kita melanjutkan perjalanan ngancani Sun Gokong mengawal Biksu Tong ya wo. Nek esuk ngene iki ya jane jek adem tur udarane seger banget wo iki wo. Iki awake dhewe wis tekan dalan utamane wo. Kae lokasine wis ketok wo. Terangane kene iki dijenengke Nangsri iki lah ya tekno enek sejarahe neh wo. Iki engko tak ceritake secara singkat sejarahe wo. Cepake kopine, cepake pacitane wo. Aku wiwit cerita. Jaman dhisik wilayah Nangsri kene iki jane jek hutan wo. Hutan belantara, akeh wit-wit sing gedhe wo. Mestine binatang buas yo akeh wo. Nek garangan yo mbuh nek mbuh ora yo wo. Lan taun 1613 ki teko saka kerajaan Mataram wo. Wong telu sing teko mrono ki wo. Kanjeng Pangeran Purbajati, Ki Ageng Wangsa Kusuma, lan siji meneh Ki Ageng Reksa Kisma wo. Sakwise tekan kono ki langsung golek petunjuk wo melalui topo ning kono kuwi. Dadine wong telu kuwi mau ki topone ya ora dadi siji wo. Topone merenca-merenca ning kono topo ning nggon telung nggon. Nggone kuwi ning Krapyak Kulon, Guwa Resan, sing siji meneh ning Song Ngarep wo. Sakwise 40 dina ning kono ki topo wo. Pas dina Kemis Legi, wong telu iki mau ki sepakat wo arek panggon ning panggonan kono kuwi. Tepisanan sing digawe ya iku tok utawa mata air wo. Lah hutan sing gedhe ku mau sing enek rawane ku mau dadi bendung wo. Kemungkinan tok lak wis dadi gek dibendung lak enek genangan air sing cukup gede wo ning kono kuwi wo. Dadi tlaga iki wo. Gandeng kono ki alas lan akeh wit-wit sing gede wo, melakno dijenengke Nangsri wo. Sing artine kawasan sing asri wo. Gek tlagane kono mau ya dijenengke Tlaga Nangsri wo. Lan suwening suwe wong telu ki mau ki do njebuk keluargane wo, do dijak manggon ning kene iki. Lan bangun wilayah kene iki wo, ngasih tekan saiki iki. Gandeng petopo kowe mau ki dina Kemis Legi entuke wisik wo. Tekan saiki dina Kemis Legi iki dinggo dina sing sakral wo. Ning kene iki dadine wong kene iki nek dina Kemis Legi ya ora entuk ngenekke acara apa wae wo. Maksude acara sing berbau perayaan ngono wo. Pokoke acara gedhen-gedhen ngono, dangdutan apa kepe ya ora entuk nek pas Kemis Legi wo. Tekno Kemis Legi kuwi mau ya awal mulane bibit kawite desa kuwi dibangun, padukuhan kuwi dibangun karo tlaga iki dibangun wo. Dadine tiyang mriku niku ya jek ngajeni banget wo, jek junjung perintah leluhure jaman dhisik ya jane jek dilestarekke banget ning kene. Melakno kene iki ya kawasane ya jane jek asri, akeh wit-wit sing gedhe wo sing jek dilestarekke ning kene. Lah jane kene iki sakpole wo ijune rindang. Pokoke kene rekomendasi banget wo dienggo wisata keluarga. Ning kono ya akeh gazebo-gazebo sing dinggo leren awake dhewe, arek dinggo sambelan apa arek dinggo ngopo-ngopo wo. Pokoke wis gas rene wae wo. Menawi enten salah lepat lek ku ngekeki informasi iki mau kula nyuwun ngapunten nggih wo. Pareng.